Robert buanter banget. PPO. Petro kok PPO. Tapi Petro kok kowe aja geng gleleng. Kowe iki dume iso ngungkung mundurke Asatama karo Karta Kuat. Karta Marmo. Karta Marmo. Durma Gati mundur mungsu kowe. Neng. Iki jago Ngestina Raden Harya Cici cincin guling citraksi cici traksi kelakon remuk nyawamu we wani musa ku sing tak wede wedani apamu kelakon pecah sirammu dadi loro ayo kaya apa aku tekan batu wah kelakon mati jeneng aku ya. Vitamin apa? Interaksi kok beda karo wadah sabene. Brus. Kok Petro kontak. Oh. Terus barang iku ping pindhone kula Petro kula ajar mleh. Terus kula dugang raine. Terus lha bar niku Bagong niku ketok. Kula sembari, Bagong. Cok klepat. Melayu. Ku kula kira nek njupuk pupu. Pusaka. Pusaka. Jebolana bebakul kacang disikep saka mburi digotong, Mang. Kula tetanpa kepriyenen bakul kacang broke kula. Bruk. Kula dikepruk nganggo awake bakul kacangku bruk. Ning rada rapati lara wong wis tuwa ning lemu. Ha iya. Membareng niku kula dideke. Pas dideke niku bakul kacang niku kali bakul niku dipaske teng cangkem kula. Mak ndelup ngoten. Ndelup iki apa? Kuku kula meremuk. Oh. Ora tega ndelok kok. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan. Ora mentolo. Lele nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk susuna mrata. Ayo nek pancen kowe wong didaya omong patis muni kan ngentekke sijine, ngoten iki. Tenane. Wis sampean kersa? Ya geliak-geliak. Jagat wasisaning Batara. Wayah Batara jagat. Persasatku ya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Penggaling nata ing Mandaraka ora kaya dina iki. Bareng panjenenganing sun sumuruk marang rawuhe anak-anakku mantu ing padha mlumpuk ana ing projeng Mandaraka jumbuh kelawan Nawala. Ing wis ndak paringake marang tiyang agung Mandura putraku Ngestina apa dene anakku ing Awangga. Nuwun sewu nggih. Sampun ngrinten kula tiyang sepuh dipun anggap kuma lancang sarawipun anak kula ing Mandura anak Prabu Baladewa ingkang rama ing Mandaraka ngaturaken pasegan panakrami katur ngersanipun anak kula ing Mandura anak Prabu Baladewa inggih jagat wasisaning Batara nuna min pasang kaliman tapi tinebine ing gladeni dumawaing tawang tuwak Rama Prabu wonten sabdanipun Rama Prabu ing Mandaraka tumrap ingkang putra ing Mandura pun Baladewa sampun kula tampi karya bombong raos ing manah namung keparang ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk kersanipun Rama Prabu ing Mandaraka Rama Prabu Salyopati pengayoman kula ing Mandaraka Rama Prabu ilah dalah iki kula tampi karya bombong raos ing manahipun tiyang sepuh boten langkung kasih kecana anggen jengan di kulo ngganggir
anak Prabu Manduro, anak Prabu Baladewa. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang putri Manduro, Rama Prabu Mandaraka, Rama Prabu Salyapati. Karno, anak kula nanging awangga Basukarna padha kanthi harja sapratanira kulub Basusena. Nun amit masang kaliman tabib tidak bina ini loduni demawain nawang tuang orang Prabu mantra sabdo pangan di kopaduka orang Prabu Mandaraka dumateng ing putra pun Karno tansah bina ingan ing kawidadan ing sambikala suwani pun ing putra pun Basukarna nir ing sambikala namun kemarin ngobrol ngaturakan sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyapati ya tak tampa gawe gedene ngati ning wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa ing Mandaraka Tampanana Karna lho pundi ngejimat paripe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka Rama Prabu mawakono kabagyane gesang kula Rama ning datu ya projing Mandaraka kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Basukarna nuwun sewu nggih sampun dinten kula supe dhateng jengandika anak kula ing Ngastina namung semantena panjenengan menika ingkang tinemu taruna piyambak menawa wonten lepatipun ingkang rama ing Mandaraka kula nyuwun pangapunten nggih anak Prabu Ngastina winantu ing karaharjan rawipun anak kula mantu ing Ngastina anak Prabu Duryudana Rama Prabu tansah pinanggaring kawidadan nering sami kula sawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana kebarat kula maturaken sembah sumangga menika kula kunjuk ngersanipun paduka Rama Prabu Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka boten langkung kasekecan wangginipun lenggah wonten ing Datra ya projeng mangga nggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka Pati Sengkuni prayogakno nggonmu ngadhep Arya Sumat sampun mboten kirang prayogi pisuan kula wonten ngersanipun sinuwun Prabu Salyapati nering sami kula namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Sumat ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kula pundi ingga jimat paripe dayana ning kasantosan ya mung ngertia ingkang mestine Nalindring Mandaraka Prabu Salya kang putra putraku kabeh ana ing negara Mandaraka sejatine pancen aja melu cawe-cawe perkara iki yen ora tak keparengake kowe cawe-cawe perkara iki ngerti inggih ngestahaken dawuh tekamu ing negara Mandaraka iki ming nderekake marang panjenengane anak Prabu Ngastina dadi kowe ora tak wenangake melu campur tangan perkara ing bakal tak rembug ana ing kedhateng Mandaraka ngerti ngertos kowe lungguh sing kepenak diprayogakno nggonmu ngadhep ning ngarsane ingsun sepisan meneh ora tak timbali aja mong inggih padake wong bisu men inggih ngestahaken dawuh sinuwun Prabu Mandaraka menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat nuwun sewu Rama sampun ngenten ingkang putra ing Mandarapun Baladewa munggel pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Iwa semanten kaslakna to ning raos sing enten bangkit pinambeng dene kula nampi nawala bilir kalenggan sak mangke kula kadhawan sowan wonten negaring Mandaraka Rama Prabu menawi kepareng kawedharing akathah tu wonten kababarna menika badhe ngrembak perkawis menapa teko anjanur gunung kadingaren paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng amiji pisowanipun ingkang putra ing Mandarapun Baladewa kula nedya ngangungaken jangga nilingaken karna semanten ugi kula Rama kawon raos sing manik ingkang putra pun Basukarna dene kula katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menawi kula badhe nampi kewajiban kadhawan beto barang ingkang awrat tuwin lumampah ingkang tebih ingkang putra mboten badhe suwala nedya mastuti dhawuh paduka-paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka mila semanten tumunteng kula tumadhung dawuh midhanget sabda utama paduka Rama Prabu Mandaraka kepareng kula ngangungaken jangga Rama Prabu nuwun sewu semanten ingkang putra ing Ngastina Rama kepareng paring dawuh badhe wonten rembak menapa dene jengandika anung Rama
tepareng paring dawuh miji sawanipun ingkang putra ing Astina. Menawi kepareng dinten sampang itu wonten hamba baru ingkang sejati, kula nedhi anelingaken karna supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana. Rama Prabu, Rama Prabu Mandaraka. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Sareng kathah ingkang mujud atur sanipun ing Rama Mandaraka, Tiyang Agung Mandura. Anakku Karna menapa dene anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa Rama dene jengan Dewa Kanjeng Rama ning bali dhateng sowanipun para putra sedayanipun. Nuwun sewu. Gumargel manahipun tiyang sepuh. Sawetawis sadèrèngipun kula ambabaraken menapa to sababipun dene kula mantun ngrawuhaken para nalindra-nalindra ingkang pernahipun menika sedaya anak kula mantu. Estunipun kula menika sampun kewawoken. Kula menika sampun kewawoken nyawang dhateng gumlaring jagat. Kula menika sampun kewawoken nyumurupi dhateng soroting Sanghyang Pratangga Pati tuwin kula menika sampun kladuk anggen kula mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Denda. Etanganipun tiyang gesang menika namung werni tiga lair netepi kewajiban pungkasanipun badhe pinundhut dhateng panguwasaning Dat Kang Purwedat. Monggo kula menika sampun kladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Wonten pun di malih purukipun tiyang sepuh jawi namung ngentosi dhateng timbalanipun ingkang ngakarya luka. Kula nggadahi negari ingkang semanten wiyaripun wujudipun negari Mandaraka, Ngastina. Lan sak piturutipun menika duk nalika dereng wonten lan dereng ketingal kuncaranipun menika kawon kuncara kaliyan negari Mandaraka. Muncer-muncere Prabu Salya nalika semanten Nalindra Ngastina dereng ketingal lan Nalindra Nalindra sanesipun dereng ketingal. Mila kula menika sampun lumang ngraosaken mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Denda, kula wis ngrasake dadi wong kaluka, kula wis ngrasake dadi wong sugih, kula wis ngrasake dadi wong duwe pangkat. Saniki kula wis tuwa. Mongko anak kula wadon telu ginarwa dening anak Prabu Mandura, Nalindra Ngawangga tuwin Nalindra Ngastina. Ingkang kalih nggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Menika sampun sinajang badhe pikantuk warisan saking ingkang Rama ing Mandaraka. Menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa, mongko Burisrawa menika remenipun ngabotoan. Keplek, kecek, dadu, celiwik lan sakpiturutipun menika kok mboten wonten jawi ning ditanggap karo anak kula Burisrawa. Mula menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa mesti entek. Mesti entek. Dipangan kucing kalih babi. Rukmarata menika anak kula nanging dereng pinter anggenipun ngasta bawat peprintah negari Mandaraka. Pungkasanipun sareng kula pitang-pitang negari Mandaraka menika mangke badhe lumintir tansah anjaying bawana menawi negari Mandaraka menika kedah kula prail-prail tegesipun sampun ngantos kula menika dipun senggo tiyang sepuh ingkang Bancinde Banciladan. Nek anak kula dhewe kula Bancinde, nek anak kula mantu kula Banciladan, menika sampun ngantos. Mila anak kula piyambak badhe kula paringi sapirangan negari Mandaraka, anak kula mantu sedaya ugi badhe kula paringi nadyan tumrap anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina. Paringanipun tiyang sepuh menika mboten sepintena menawi katanding dhateng wiyaring negari Mandura tuwin wiyaring negari Ngastina. Iwas manten menika tandha sih tresna wong tuwa dhateng anak. Mila nuwun sewu. Rawuhipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa tuwin anak kula ing Ngastina, anak kula Prabu Duryudana menika istrinipun naming badhi kula kanthi kula ajab rembagan. Mandaraka menika badhe kula paringaken dhateng anak-anak kula sedayanipun klebet anak kula mantu. Tuwin kula badhe lengser ke Prabon mangke menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala
tumunten kula badhe manjing papan ingkang sepi Brahmana madhep pandhita. Mekaten nggih. Menggawe kadosipun dene kula ngrawuhaken dhateng anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina, apa dina anakku ing Ngawangga. Mila dinten samangke sumangga pratilanipun tiyang sepuh kados mekaten menika tumrapen jenengan menika sampun prayogi menapa dereng. Merga arepa kula niki wong tuwa, ning kadang kula wong tuwa niku nek ngetokke pangunek-unek sok isih eneng ingkang kirang. Mila menawi wonten kirang monggo kula aturi genepi. Genepe kaya ngapa kula badhe midhangetaken sabdanipun anak kula mantu ing Mandura, tuwin anak kula mantu ing Ngastina. Jagat dua patru, jagat pangis dungoro. Nuwun sewu. Buat rata kesuluh mereka badian dua datang pika jalanipun padukan jengromo prabing mundoro kau namung semanteno. Menawi dipunting ali saking meriki tuwin dipunting ali saking babakan yuswo. Romo prabu menika tas ketinggal gagah. Romo prabu menika tas ketinggal. Sembodo minoko dados pengayomanipun para kawula sanegari Mandaraka. Nanging sabab menapa? Mekaten ya sing pangandika paduka Rama Prabu Mandaraka. Menawi babakan perkawis menika kula namung rumajong iwa semanten, kula nyuwun kanthi sanget supados sak mangke Rama Prabu menggalih babakan paduka piyambak anggenipun paring dawuh ing mekaten menika kala wau. Nyatanipun Rama Prabu dereng anggadhahi inggih menika wujudipun gerah. Utawi raganipun paduka Rama Prabu menika tasih ketingal sembodo. Para pitados dawuhipun Koko Prabu Mandura, kula rumaja Rama, mugi mandatosna ing pamitang langkung riyin, sampun ngantos kesesa, sampun ngantos ngandika medharaken pangandika ing kados mekaten. Rama Prabu kedahipun panjenengan ingkang kedah momong dhateng Sata Kurawa miwahing putra ing Ngastina. Monggo mijang kula badhe napaki lelampahan ingkang ageng menawa Rama Prabu badhe mentala menawi paring dawuh ing mekaten. Nuwun sewu Rama. Mboten marep bar babisan dhateng panganggenipun kadang kula kekalih. Namung menapa dipun ngendikaken Koko Prabu Mandura tuwin Yai Prabu Duryudana menika nyata leres bilih dereng wancinipun maduka Rama Prabu paring dawuh ing mekaten. Kula sampun saged grahita. Kula sampun saged grahita bilih panggenipun anak-anak kula menika namung kados mekaten menika. Nanging nuwun sewu nggih. Mboten ateges kula menika badhe dua datang pika jangan paduka anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina. Namung kula menika ngrumangsani nek wong urip ning alam padang menika wonten ingkang nitahaken, wong gesang wonten ing alam padang menika wonten ingkang nitahaken nggih menika panguwasane dat kang wedat sing jeneng umur menika ora ngenteni tuwa, ora kok wujuding bocah enom. Nanging menawi sampun pinesti dening panguwasane dat kang wedat pinundhut dhateng kersaning Gusti Ngakarya Luka tumrap kula menika sampun titiwah yaning mangsa kala. Mila sampun ngantos sak mangke menawi sak wayah-wayah salya menika katimbalan sowan kersaning Gusti, kula sampun lunas li dadi wong tuwa, tegese wis sandung perkara negara Mandaraka menika dhateng anak-anak kula sedayanipun. Mboten anak-anak kula piyambak ning uga klebu anak kula mantu sedaya sampun rata kula paringi bumi warisan tumrap negari Mandaraka. Menika ingkang kula angkah lan menika ingkang kula gayuh. Aja nganti salya menika sowan kersanipun Gusti tasih duwe piutang, mengko le nyaur ndak. Kangelan nggih, anggen kula badhe nyaur iku mangke kangelan. Supados padhang marginipun ingkang Rama ing Mandaraka, kula suwun kanthi sanget anak kula ing Mandura, anakku ing Ngawangga, menapa dene anak kula ing Ngastina kedah nampi perkawis menika. Rama Prabu upami mengatur menjadi pun batu Rama Prabu, kulo namung dederek lan kulo ugi namung mastuti dateng sabdo utama paduka. Kulo mboten badhe saged matur menapa-menapa. Menawi kulo kados mekaten kulo ugi saged nampi Rama, namung ing putra ing Ngawangga ugi semanten ugi mboten badhe saged matur menapa-menapa, namung jumurung kersa paduka Rama Prabu Mandaraka anak kulo ing Mandura. Nuwun sewu Rama. Menawi bab perkawis menika kula nderek, namung menapa namung menika ingkang kedah nampi dhateng wujudipun inggih menika negari Mandaraka. Sabab nuwun sewu. Gedhongane sampun nanti kula tampi Rama Prabu menika nggadahi kadang. Rama Prabu menika nggadahi kadang. Atmajanipun
Kanjeng Eyang Prabu Mandrapati mriku wonten kalih. Inggih menika Raden Narasoma lan ngengko kalih inggih menika pun Dewi Madrim. Monggo catanipun Kanjeng Bibi Madrim bidarwa dening Prabu Pandu sakmangke sampun surut wonten ing kasedan jati. Sak surutipun Kanjeng Bibi Madrim gadhahi putra kalih inggih menika pun Rayi Kula Nakula tuwin Sadewa. Nuwun sewu. Menapa Nakula Sadewa menika ugi mboten saged anampi kamukten tuwin kabejan ing badhe paduka paringaken dhateng para putra-putra paduka menika. Rama Prabing Mandaraka, Rama Prabu Salyawati. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Kala. Lha ta. Nuwun sewu nggih. Sareng jengandika anak kula ing Mandura tiyang agung Baladewa paring dawuh kemekaten biar padhang trawangan manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Kula lak sampun matur wongsal wangsul sing jeneng wong tuwa menika mboten slaminipun bener ning mesti ana ingkang kurang. Mila sareng kula matur yen ana kurange kula aturi genepi lha inggih menika ing kula kajengaken. Jebul pinanggihipun kula menika tasih nggadahi turas ing mesthinipun kedah nampi kamangka negari Mandaraka jumbuh. Kalian menungging sampun badhe dipun tampi dening anak-anak kula mantu sedayanipun. Menawi tetelok mekaten sampun kula tetepaken. Bile samangke mboten namung anak Prabu Ngestina, nyanti yang agung Mandura tuwin anak kula Karna ing Awangga. Ingkang badhe nampi sak pirangan negari Mandaraka namung ugi anak kula inggih menika pun Nakula Sadewa ugi badhe nampi sak pirangan negari Mandaraka. Amargi menika anakipun adhi kula Madrim. Monggo nyatanipun Madrim nalika semanten kuwataken jabang bayi tumunten seda kunduran sumusul dhateng Pandu Dewanata. Menawi ateges kula kedah ngemuti dhateng turasipun Madrim, kedah ngemuti dhateng getih kula ingkang mapan wonten negari Ngamarta nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tiyang agung mandra sampun ngemutaken dhateng kelimputipun ingkang rama ing Mandaraka. Nuwun sewu Rama Prabu. Merawi perkawis menika menapa mboten langkung prayogi merawi jengandika Rama Prabu mboten perlu menggarik babakan turasipun Kanjeng Bibi Madrim. Mboten ngrembak perkawis turasipun Kanjeng Paman Prabu Pandu Dewayana. Lho, kok ngaten? Anak kula Ngestina anak Prabu Duryudana paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Dasaripun nyatanipun ingkang tinemu jaler tuwin tinemu putra mantu menika namung kula. Bahwa Prabu Mandura miwah kakang Prabu Karna ing Awangga. Tur malih Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Lan mboten gadhahi warisan tumraping Kanjeng Eyang Mandrapati ingkang rama suwargi. Mila menawi Nakula Sadewa menika badhe pikantuk sabirangan kamungke negari Mandaraka, kula mboten mathuk, kula mboten cunduk lan kula mboten rumojong, kula mboten cocok. Kula kok ngleresaken pengendikanipun anak Prabu Duryudana. Sengkuni, apa aku akon kowe omong? Mboten. Kowe menengo, ora sampe melu-melu. Mergo aku wis ngerti, kowe iki nang dipapan mesti gawe kisruh. Ora kok perkara jejeran wayang, pilihan presiden kowe gawe kisruh sengkuni tak kandhani. Mula kowe aja omong. Ae nggih. Ngestaken dawuh. Ora sang dadak melu cawe-cawe perkara iki. Iki perkara kula warga. Menawi kados mekaten tumunten sak mangke kula badhe sinura ing jagat pinaya ing sesami sinengga kula wong tuwa ing ora iso adil. Kula kinten menapa ing pan sampun paduka badhe tindaken mboten maringi saperangan kamukten negari Mandaraka dhateng Nakula Sadewa menika sampun sah. Saipun mapan wonten pundi? Saipun Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri tegesipun mboten gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Ning kula rumangsa dititipi anak kula Nakula Sadewa. Menawi jengandika Kanjeng Rama ing Mandaraka namung perkawis dipun titipi menika mboten sinerat wonten kekancingan pranatan kedhaton negari pundi mawon. Tiang dititipi menika nek kelingan ya apik, nek ora kelingan ya ora apa-apa. Tumrap kula kados mekaten. Mila sampun ngantos menggali babakan berkais menika, kula suwun kanthi sanget piranganipun negari Mandaraka menika kedhatipun paringaken dhateng putra jengandika ingkang saestu lan putra mantu jengandika sayanipun.
Nekulo Sediwa menika dudu anake Prabu Salya, dudu apa-apane Prabu Salya, mung anake Dewi Madrim menika tresipun boten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Ora ana macan sukrangke Gajah Mada saka Wangilan. Kejawi namung utusan saking kasatriyan Bumira Tawu. Kasatriyanipun Raden Sediwa nenggih abdi kinasih negari Mandaraka iki ora petruk kanthong boleh nyerbebek, nyerbebek pindha soto Metarangan. Wiratal gawe kaget geder kang padha sampeyan gantung sibu ndagre ento ana paramuka ing nekane garing Mandaraka jebul iki ora pangling iki rak pono kawenen anak-anakku Pandhawa Petruk kantong bala ingkang sowan Petruk padha kandhir harja sapratamu pono kawan Petruk Nuningge tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk sinuwun Yaya Petruk dak tampa liwat pangestu ning sun tampanana kula kundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan ora kaya adat sabene lah kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong lho napa nggih perasaan kula dhewe niku lha kuwi Bagong ning mburimu kowe melu to Gong request-e sapa request-e mana sing padha kepareng arep ning anu mresani iki wis SMS karo aku pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu njedul. Aku ya maaf truk terkenal aku mbangane kowe. Gayamu. Ya wis ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek e. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jul kreteke pedhot. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong Padharja sapratamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho. Prabu Salya, biasane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung, Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati. Widada. Nering sambi kala tansampi nang kawidadan, kemarang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawon ana kabagyaning gesang kula. Wiladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadang kala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Wela, ngono ya, Gong. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu lanipun Sun Prabu, Pak. Prabu Salyapati, Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha kanthi raja sapraptamu. Lho, sinuwun Ngastina? Iya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Dinimbalan dening kanca Rama Prabu Mandaraka. Kowe ladala. Ha nggih, pilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha kanthi raja sapraptamu. Lho. Sinuwun Ngastina? Iya, Bagong. Aku lenggah teng mriki.
tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nereng sambi kalau suan kalau bakti kalau konjo sih nul. Yo tak pompo pengistu tampan ono. Kalau pindu. Pundi. Pundi. Ingko jimat paripe. Daya neng kasantosan. Nek omong ngati-ati nggak kualek ora. Arang yo cuwe ora Bagong. Ramadan. Ayo. Nutuk kowe gong. Piye to awake nganti kuru kaya ngene. Ya syukur alhamdulillah. Saya tua saya tua ki gedhe ibadahe. Bener kudu ngono. Awon ta parane arep endi ta? Anak uwah tuwa tebaske. Apa menungso ditebaske? Ha iya. Menungso ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Betul pondokane Raja Sapratamu. Lho, isinipun Mandura. Iya. Weh lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki? Iya, Petro. Weh, syukur-syukur. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha kali Raja Sapratamu. Lho, sinuwun Mandura iki. Wis ket mau weruh kok dadak gaya. Wis ketok kaya pripun ngono lho, sampeyan iku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho sinuwun Mandura sinuwun dengkulmu mrocot ora. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tumpuk pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat gaya ana ing kasantosan. Petro padha kanthi raja sak mratamu. Lah ra tenan to. Putra mantu diklumpuke kabeh, Gong. Sinuwun ngawongga suarane. Kresna, udu. Sinuwun ngawongga. Lungono ta ra percaya? Kon ngendika meneh? Sinuwun ngawongga. Iya, Petro. Oh iya, Ding. Nek sinuwun Ndarawati iki mesti nganggo Iwang Sukmana mangadilmu kowe. Selamat tekanmu Petro. Niring sambi kalau bekti kula kunju. Iya iya, pangestuku tampan ana Petro. Nuringgi. Bagong padha kanthi harjo. Niring sambi kalau suwan kula sinuwun ngawangga bekti kula kunju. Pangestuku tampan ana. Nuringgi, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petro padha kanthi harjo sak mramtamu Petro. Ndara Patih Sengkuni. Iya Petro. Bekti kula nggih Ndara Patih. Iya iya. Pangestuku tampan ana. Nggih. Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha harjo. Gong, kowe iki dibagekke Rupatih kok. Derajatmu ki mung kawula bae Rupatih ora semaur. Aku lagi iseng iki terus sengkun. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo ta ngopo ora aja takon ndak nganti kok ismasiku. Meledak. Aku pokoknya karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witek nang apa kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbakekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen nang luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nang njuk dite. Sengit kok gelem njaluk duit. Aku ki mbok e, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Ayo kuwi jenenge ngalup ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendapatan. Petro kantong bolong wonten dawuh sinten. Gawe kaget pratamu ning negara ing Pandaraka. Niki. Ana wigati apa, Petro? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar. Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun Sinuwun Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klentak-klentu. Ya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus bapak Semar? Mboten. Ditutus para Pandhawa? Mboten. Mugi kauningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sediwa. Lho. Anakku Sediwa ngutus marang Petro nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sediwa. Surasanipun Petro katimbalan sowan wonten kasatriyan ngendi mau Gong
modal we. Kena Mira Tawu, Bu Mira Tawu. Supados sowan dateng kasatyan Bu Mira Tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dawuhi dening Sundara Sediwa, Petro kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowana mrana. Nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Kowe biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula sedo kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning kasedan jati. Saka bayi tekan sprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggap wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Amula kowe sowan mrana nanjihna. Kok Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan? Kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindring Mandaraka? Apa pancen Nalindring Mandaraka Rawa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ora jamak-jamak. Ha kula kelingan Ndara Sedewa Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune Seda Kunduran. Soale ora di parkire terus. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda Kunduran ki nglairke terus Seda kuwi Seda Kunduran ora kunduran truk ngunduri ndasmu kuwi kok. Ora emosi. Ana ya ora ngerti kok. Aku ki ora ngerti ki ya digenake senengane ora dindas-daske kok. Dirasa nesu kok. Mulih aku, ha mulih kok. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda Kunduran, ngaten. Kula niku grantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti niki Ndara nggih nimbali sik. Niki cedhis bintang samudra niki. Dijawi saya ngetutke Petro. Ah ya wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang yuga katujing nginu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa. Petro, wonten dawuh ora bakal tak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalon anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang kasedan jati, negara Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati, si Burisrawa lan si Rukmarata padha putra-putraku mantu, malah iki mau rebukan. Kalawan atmajaku tiyang agung Mandura, yen to aku isih duwe anak, ya kuwi anake adikku Madrim, ing wis anggap kaya anakku dhewe. Mergo nalika bayi wis dadi bocah lula, ya kuwi Nekula Sedewa. Mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sakpropirane apa ora. Lho, mesine angsal. Mesipun angsal. Wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa mriku putra panjenengan piyambak. Nek nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura, Sinuwun Duryudana, Sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampean ban cindhe ban ciladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho, Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Monggo Prabu Salya iki mongso dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku? Terus pripun? Lah niki dadi umbyaking para kawula sak negara Mandaraka sinengga Prabu Salya menika sewijining nalendra ingkang banci ndemban siladan ngaten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa sampun jumbuh kaya napa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika satenane Ndara Sedewa wis krasa. Napa sing ajeng dirembug wonten ing pasepakan negaring Mandaraka mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putrapun Ndara Nekula Sedewa supados mboten ketang sak pro pintenipun nampi kamboten negari Mandaraka.
mereka saenipun kados mekaten sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacat dening jagat dipun koyoki dening sesami namung babakan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petro. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngenten mawon. Sampeyan paring dawuh ndarane kula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki areng apa digongku kok rumah sawu kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ayo golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kuli kula menika napa sing diaturke Petro menika pancet kepara nyata sampun ngantos sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda dana denda lagi seneng aku nek wong letik sama beda dana denda iki tekesi apa sama beda dana lan denda inggih menika mboten kenging ban cindhe ban ciladan nadan wong liyan kebrayan nadan menika wong liyan kebrayan ning rabot tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun kuwalik kok kuwalik wong liya labu negara dinehi apa bejene bebungah ha wong liya labu negara dipun paringi bebungah ingkang sakmuwat kan labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kula warga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kalian menapa ing sampun dados kalpatanipun menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka anak-anak mantu entuk kabeh kok nuwun sewu putrane Ndara Madir Madrim Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken nek Prabu Salya ora adil nuwun kawigatosanipun Prabu Salya mboten adil Prabu Salya mboten adil iya nanging iki mau ana ingkang ora nayut dihani Petro sinten lho sinten anakku mantu ing Ngastina sajake ora lila yen to anakku Nekula Sedewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petro oh ayo mesti ya Gong ha mesti ha iki apa sing ngajak-ajaki menungso mburiku iki apa iki cangkeme anake ra jamak-jamak lho wis tuwa ora golek dalan padhang wis tuwa ora golek dalan padhang tenan iki iblis iki to lha kowe iki jane iki ngapa ta aku iki Fatih kok tok iblis-iblis kowe kowe meneng kok sengkuni ora sampe lumelu wek-wek modar Bagong gedinge kepati-pati tenan bangun nek arep asli aku tenan aku iki wong nanggape tak tawani kok tawani piye lakone sengkuni juweng mawon nggih aku foto. Okas sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebol, Tru. Ha iya. Apa nggo ndasmu ae, Tru? Ndasmu. Mula do ora wani, Bratayuda iki ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madhep menawa dados Nalendra aja gampang dibujuki karo wong kono-kono, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikan Brahmana Pendhita Raja wis ngarani, sabdaning Brahmana Ratu kaya Wikresna tumameng drancang kanker lumebek, ora kena blendra-blendir kaya banyu tumpang gondong sentik. Sang Nalendra Mandaraka wis netepake Ndara Nekula Sedewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kono-kono. Iki jatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Batur ya jagat pangestu pun menungso ratatanan Petruk gantung bolong orang nyawang lan orang ilo kalau gidokmu kowe drajating kawula kowe drajating ponokawan nyerwetet gunemamu ya bete sewunebo pategalan drewili kaya grojogan aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning ratu Ngastina
apa kira-kira Petruk wis wani bari marang panguasaning Nalindra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalindra Ngastina, tak anggap kowe wani karo keprabuning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Pandhawa karo Nakula Sedewa ora bakal entuk aja kok separo sapro 16. Aja kok sapro 16. Sapro 32 sedumuk batuk senyari bumi ora bakal entuk amote negara ing Mandaraka. Ana masalah apa, Tru? Ana. Wingit mau ki ra rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku maler. Kowe anggere semadang terus maler cilokane nang kono kowe. Ora kowe aduh arep karo Sinuwun Ngastina. Heeh. Ana muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani duwe karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani nglani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping Prabu Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo ndaramu Nakula Sedewa. Aja kok separo, sapro 4, sapro 8, sapro 16, sapro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara ing Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana. Heeh. Oh ya wis. Pakira nek wani ora. Akhirnya ada cangkemmu suwe orang bagong itu ya ide ini muncul terus dodo ngati-hati ini makanya orang itu dagelan ya sing kurban piyogo ayo dan kau perkara malang kerik ini pancen dari aku laturakan sini merabu yang mundur kau itu ini pun anggit lo matur sang ini merabu mundur kau babakan lo nanjiakan perkawis pirembakan mundur negari mundur kau meniki niki meng samudono Dara Nakula Sedewa wis preso. Nek sinun Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten garing Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Dara Nakula Sedewa wis diparingi dawuh dening sinun Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinanjihaken. Dawing sinun Dara Nakula Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk suwana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu Mandaraka. Ora ketang mung setithik ora ketamung sedepuk bathuk nyari bumi Nakula Sedewa njaluk kemudian negara Mandaraka jumbo kalau ngendikane duk nalika semono mergawa Prabu Mandaraka tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Dara Nakula lan Sedewa nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndumarisan iku cara pindhi kula tak takon nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep ndumarisan iku cara pindhi kula tak takon nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampean niku mung putra mantu, sampean nek ora ngepek Ndara Banawati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngaten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinuwun Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinuwun Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampean ora kok sampean ngereh marang Sinuwun Prabu Mandaraka menika nuwun sewu menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaten menika. Gue kedua sampean Nalindra Bumbinathara. Aja gue kedua sampean niku ratu blegedu brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggap ora padha karo sampean tok klerokke. Niku ora pas. Ngoten, Bang. Aku abi ngematke sing ngandom dos e. Oh. Ora minggaton. Iki wayangan apik-apik kok kowe iki neng kraton kok ngematke wong dumdus-dusan. Aku diliwati. Aku ki babong karo karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan ora. Niku cara penting lo tak takon. Nek kaya ngoten niku Petruk ora trimo, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan kun terus ngendak dateng jiwane Petruk. Rasah kumlan cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon batange Petruk direncak dening para sata Kurawa. Weh, terus sampean kok nantang karo Petruk, Petruk perang karo Kurawa niku mboten ing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali ngeten pundi papan wonten kedetayan. Nek ora entuk keterangan Sun Prabu Mandaraka, wah taunono windanono.
Ndara nek kula Sedewa nek dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangane Sinten Prabu Ndara menika. Lah kok dadi Bagong ora melu metu? Lo santai. Kowe kok ora metu? Metu kok dipeksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metu nek dipeksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki mengajeng nanjeke kahanane Ponokawan. Nggih to? Ponokawan niku di Jawi mereka, ya mereka, Jawi mereka, ya mereka. Mongko janjane Ponokawan di Jawi niku orang kok ning totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Ponokawan. Kaya sak gedhagan iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Mergo mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kayang. Dadi sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing belani. Saniki Petruk, Petruk niku le momong sapa-sapa, sirah dienggo sikil, sikil dienggo bokong. Blas ora ngarepake apa-apa. Ora ngarepake sesuleh apa-apa. Petruk ya ora tau njaluk undangan bayar. Petruk niku nampa apa anane? Petruk niku abdi sing nyenengake. Ora do njaluk undangan bayar. Mencang kemen gedumel. Niku biasa nek mboten sah dirungokke ra masalah. Dianggep Petruk ora krungu. Ngoten. Petruk ngomong sampean ya tahu, bapak sampean Prabu Mandrapati ya tahu dimong. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti lho bapakku. Lho, Bagong iki umure berabad-abad e, Sal. Lho. Anu sinuwun. Waduh kleru nek ngangkringan aku. Nek jagongan kaya santai kae iki rasane kaya ning angkringan. Karo ratu kok sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe palimarmane ingsun. Ngaten nggih. Iya. Sampeyan tau dimong Prabu Mandrapati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara. Tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa kudu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meng ngawur. Lah sapa tenane? Ambo aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Mandrawanara. Lah jigen. Ngawur aku iki suwe-suwe. Tau dimong. Niki po Prabu Baladewa po tau ngrasake dimong karo Petra. Zaman urip teng Widara Kandang digoleki Kangsa, nggih mboten? Yo. Sampeyan jaman kono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki. Ha to? Yo. Mergo sampeyan wedi karo Kangsa. Ora perkara wedi. Ha iya wedi wae. Nek ora wedi mesti ora gelem di singetke ning Widara Kandang. Sampeyan dadi wong tani, pendhae sok mikul garu luku. Gawa kebo ngluku teng sawah sing wangi ya Petra, sing ngajari ya Petra, sampeyan iso tandur, iso ngerti ngelmu bab pertanian. Sing ngajari ya Petra. Iya ora? Yo. Matine Kangsa Petra ya melu berperan. Yo aku kelingan. Nggih. Sampeyan ora direwangi Petra, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petra. Adimu Ndara Bratasimping. Bratajaya. Bratajaya. Niku nek ora diwangi Petruk ora rabi karo Sarmadi. Sarm anu kuwi lho, sapa Janaka kuwi Permadi. Heeh, oh, Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petruk. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe, kowe, kowe. Lah kok dadi Petruk arep diajar Duryudana, arep dirubat Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan belani karo Petruk. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula tak takon. Kula tak takon perasaan sampean Petruk.
lah Bagong kok malah gawe geger ben. Mati seru kabeh. Engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kali Sengkuni dupai cang. Ya aku nek ora lunga sik ngrekas. Ngonten iku, kudune wong niku duwe perasaan nggih to. Wong iki nek ora gelem dijiwet aja sok jiwet. Wong iki nek ditata kramane mesti tata krama niku prasane menungsa mlaku kaya ngonten iku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong, kula takon alamat tanpa medun saka kendaraan, mesti le mangsul ya sak penake dhewe. Ning nek takon medun saka kendaraan, dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prebutan menika merginipun pundi nggih, Pak? Mesti le mangsul oh nggih, mriku meniki niku ngeten terus mengke ngiri. Lah dilalah wong iki nyunggi napa niku? Nyunggi suket. Lah ning ngabani nganggo bokong niki ngenten, mengke nggo kiri, nggo kanan. Hahaha, wong ngece ling guyu iki. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten. Nggih ta? Iya bener. Aru mongso kula kok wong do dilabuhi kok ora krasa. Kula ya gumun lho teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun Nalendra Gong Binatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Meng sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng kali Oya. Ganggu, ganggu. Terus kali di temu Adipati Adirata lan Patih Adirai Mban Nada diupakara dijenengi Suryatmaja. Niku jane padha karo Pandhawa. Tenan niku kula mboten gara. Ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petruk. Mongko Petruk blas durung tau momong karo kuyayine. Terus duh wis kleru lah ku omong. Nah, ku omong wis kuwalik dhisik. Tapi nek omongan kuwalik ora iso digapak-gapake. Nek wong kuwalik ora masalah. Iki kuwalik ben. Mesti nekat banget. Ngonten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. Oh sik, critamu terusno sik. Mpun tek. Mpun telas. Pun mboten wonten pikiran ajeng crita napa-napa. Ora kudu tok terus e, ora tok terus tak pateni nang kene. Piye ta iki? Ameng Bagong arep dipateni iki jer ana wawa napa nek Bagong dipateni ya ora ana dipateni. Kula tambelani kalih Petro. Petro nek mboten kula belani kaya Kurawa, satus cacahe Petro ming ijen. Mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambe pangestu. Sing ati-ati aja yo bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandaraka. Nono nggih, ngestaken. Nyuwun pamit sinau. Yo sing ati-ati. Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi cilaka tanggung jawabe gedhe sini. Asli niku. Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham. Ora, ya wis ora usah digagas. Malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Yo sing ati-ati aja kaya bocah ngono niki. Kula tangi-wangi Petro, mokal kelakone ana wong siji rubut wong 100 iso menawa wong siji. Petro mesti mati, nek Petro mati kula kelangan. Yo metuun jaba. Ngono niki. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal Jawi. Niki mboten ajeng sing kelakone. Rama Prabu, piye karno? Kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe nek eketan ana. Nah, niku sing kula karep. Wong edan nyonyo. Tambah ana wis gek minggatono. Gawe geger, ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandaraka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sih dadi kake ora. Ning areng ulungke kok dubeng-ubengke. Nyo.
Masa aku ki ndek anak bojo kok badan mung sak 20. Kuwi kelas tak sedakoke pas salat Id. Anakku do nyengoh, bojoku nyengoh mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Wih. Ngono ya, nggih. Niki sekedhik perjangan. Iya, iya. Dadi panjenengan dadi nalindra iku aja cethil, sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Nene mang bagek-bagekke dadi pahala. Iya, Bagong, nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng mene-mene, isone arep mati ki nyawane le didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau mulai kaki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakal. Didongke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to, mbok menawa. Nek ngendikane para kiai pancen ngoten niku ning nek asline ya apa ora, ya mbok wong kula rung tau nglakoni mati kok. Wila dalem diwedeni ngono kok kena 400. Saman percaya mboten ora. Meringan os ben enteng ya ben ora ya ben, matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsu malaikat. Lho, perkara kuwi gumantung marang panguasane Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning matiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh ya, apik to. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajiban iki ngono kuwi. Ning wong zakat. Wong menehi kuwi pahalane iso dilipat kan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek meng omongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omongane para kiai aku percaya gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggap ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo omong aku dhewe wis sakjane nggih kula tak medhok. Kayak gorak bali meneng. Rekku tiba. Arep nyemet rokok kok gagah-gagah kok ora ono rek. Karno, wonten maring adahu. Perkara iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung Madukara mau Prabing Mundura iki saged kedugi lan sak mangke saged menggak dateng geger wonten Madanegari Mundura kok ya. Bocah tumenggungan tak jaluk suwane aku majak urup marata ri ngestaken dawuh Kanjeng Sinuwun. Mungkir cah bagus kaget sering sembijil ning madaning Datuloyo ngene nggih kumejot karo sing manah kula kurang-kurang bejane sisih sembiri negara Mandaraka dadi ajanging pasulayan ya mengingsun kepingin aja nganti ana para kawuling ing padha kasempyok ing ngaredan merga pengamu ing para sata kura kawan Petruk Kanthong Bolong taten sangya para wadya bolo lan para kawula kula ana nangisaken dawuh Rama Prabu babar pisan budhal kang padha sibuk jenenge ingsun asa mundur kedaton kawono nok-nok ngisaken dawuh karo madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Rukmarata karena kluntung maring adau. Apa ora prayoga enggak kanthi manjing jroning kedaton? Rewang ana wong atu ing Mandaraka nggone kembul nadah kelawan ibumu. Kawono mung saken dawuh. Mun disabda pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka Rukmarata wonten timbalan kaya ora ana dawuh maneh budhana kang padha sepo jeneng sun kundur kedaton. Purno gatri pananggilan sanata asa kundur kedaton jeluk saking dampar kencana pit gambaran gading kadhirakan sanggen perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil pacaraning keprabun
kawis tingal saking mandro tindaknya Sri Naranata katingal tansah lumingsir lampahing Sri Naranata wau. Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa terus. Ora kaku kowe iso muni inisiatif iki janjane kowe duwe ego apa, duwe pertikel apa? Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong iki tegese aku gawe perkara. Perkarane aku ngetok ke labuhane Panakawan jaman semono. Aku terus muni-muni. Petro ki ngomong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki ngomong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa, arep dikeroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petro, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepet. Metu saka pasiwaran. Metu ki mule apa rene? Ambo. Lho, la kowe iki ngomongke iki gedheke atiku apa janjane piye to? Aku ya sebenarnya rong weruh. Hake toke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho. Niyo kejaba saka kiyu. Kuwi. Kejaba saka kuwi terus apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek dikeroyok Kurawa, kira-kira kowe wani ora? Lewani wani. Nek kowe wani maju sik, ora ketang pisan pindho nganggo perang, mosok wayang kok ora nganggo perang. Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudhane kowe kalah mungsu Kurawa kowe omong aku tak wadulane Prabu Baladewa arep tak obong atine tak obong atine men ngewangi kowe engko nek kowe diwangi Prabu Baladewa Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa Kurawa gajuli kabeh kowe menang kowe ngleleng. Oh iya oke oke engko nek aku tak maju sik engko nek aku kalah karo Kurawa kowe nglaporke Prabu Baladewa siap neng kowe ra minggat lho. Ora. Kowe gawe adodongan iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ono. Ora, ya nang bengi iki aku yakin ono. Oh iya. Tenan ya. Tak maju, Kurawa wis dampyak-dampyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis netepke sanggane para sata Kurawa, eh? Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang, Gong, tandangane. Sinambi kowe nyawango kridane kakangmu iki ndak tok sepeleke. Aku nek wis gelem nesu, nek mung Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa 100 ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal. Ya.
aku arep pengen karo kowe perang. Ora tau weruh aku perang po? Ora. Sing perang mesti aku. Oh, lambemu ora. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngopo? Kakakku nek perang kaya ngopo? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-ngobong Prabu Baladewa lho. Siap, ora usah kuwatir. Aku sing ngobong Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Heeh. Engko nek ana kura sing tekan kene kira-kira arek wangi Prabu Duryudana. Rawi-rawi rantas marang marang diputung. Oh, oh kalau kita Karto Marmo, lu Sotomo Gong, wis wah salang tunjang golek aku. Lu ora sarana digantikane wae. Yo. Teh sengguni arwa sotomo gue rasa khawatir, gue ngajar lo sing buring, gue sing ngarep tak polone itu rumang saku wicuri mawe karena aku kok kaya ora cocok tau gom pancen tak aku ini ora cocok ngopo seng aku ki pate, pate rana ngestino, ini neng mondoro kok sadar diri gue nengkene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antarane daya karo daya kuwi ora ana bedane derajat pangkat. Munyo samplo. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli tangkem elek. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kuwi wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngopo kowe? Kaya redke tak udah ke dedak anteng iya malah loro banget padak ke belu manus maning jajalan aku nuwun sewu Gusti Pati rawuh mriki petrene aku entuk jauh sek anak Prabu Ngastina kowe kon bali bali teng pundi bali ning Bumira tawu matura karo kula Sedewa yen ora bakal entuk sidik wae kamukte negara ing Mandaraka mergo bakal diparingake marang putra putrane mantu. Mula bali yo. Aja wani nyentulani rembuke ing anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh Sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh Sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku Sinuwun Ngastina. Monggo Sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ning anak mantu. Janjane upama ditaker, upama ditimbang niku padha karo statusnya Ndarana Kula Sedewa loh Ndarana Kula Sedewa niku anaknya adine Prabu Salya mongko niku bocah lolo wis satrepe nek pakdene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe mongko wis tau janji ngger sesuk nek aku wis lengser ke Prabon kowe bakal entuk kamukten lha nuwun sewu Ndarana Kula Sedewa niku janjane ming nanjihke ora arep njaluk saiki ning ming nanjihke terus Sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah Sinuwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek Sinuwun Ngastina sing ngukuhi marang Bumi Mandaraka, terus ketemu pirang perkara kula tatakon. Ketemu pirang perkara. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti Sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika. Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petro nek wis ana ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep go modar oye. Setan. Go, iki mbok yo sing sopan sih. Ah, ora sopan aku pokoke karo sengkune taunono windanono piwet bengi iki nek ora geceki sengkune urang marem atiku. Senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing go korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa kan sampean kalih. Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kan panjenengan. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kedadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petra diundurke,
Petro cecah ora gelem mundur. Upama sampean nubute Kurawa, Petro ora bakal wedi, ya, Tru? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Tru. Wak goleane sengkune. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tekese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane pandake ora. Ora gelem bali, mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa. Petruk biyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Suwatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung tang sikile bontot tangane. Upama ora iso dibontotane krincung sikile, pateni dadi kuwondo, ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah sirahmu. Mang mriki, Ndara Satama tanding karo Petruk. Ayo jajal, anak Semar karo anak Jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba ya dicoba padake ora. Yeah.
Mati dening aku. Ayo njaluk sambat sapa tiban tumbakku sirna margo. Wei. Yo. Ora keneng, ora keneng. Wei. Kartomarno urung perang kok nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangan teker iki. Iso meneh nyawae Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Wut-wut. Iya. Iya. Woi. Woi. Iya. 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 Woi. Iya. Woi. Ayo mangan teke. Kowe ngapa terus mentrot-mentrot iki? Minggato. Tumbake pirang-pirang. Ngomong iki tak terus. Mang ditakoni ora gelem ngomong. Seneng nek cengelku krowak. Loro, loro tumbae. Ya diamet wong jero wong tuwa kena tumbae wis biasa. Mikir le. Ning nganti kowe ora ngadek. Udus. Wah, iya. Waton aku prayitna lumaraping tumbae iso tak endhani ora bakal. Ning aku ora bakal neng. Saya cepet tumbae. Wih, kena kena mudar tenan. Are ngopo? Are kaya kowe. Menek keneng aku ora tau njom. Ra. Iya. Udus. Banter banget rong siap kene. Untung prayitna. Hati-hati kok ngono. Oh, kae kae mulai ngeculke kae. Oh, kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap siap siap. Siap gong. Mendak gong, mendak gong. Mumpul, mumpul, mumpul le. Cepet saiki mumpul le. Kecepetan. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet-cepet bareng cepet kok. Aku kecepetan. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kuwi pas mumpul. Oh ya. Udus. Hoi. Deloke mlayune tumbak ya. Wah iya. Wah, lah jajan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekeselen, Truk. Bapak lu mata apa biung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Up. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gaya. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, aku ora dikeki ya. Aku wis tak nggo umuk. Aku kan wong ora tau umuk. Piye mau? Bapak lu ngerti apa biyo meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Wo. Ndur kene. Atau prasa iki? Heeh. Bapa lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapa lunga apa biyung meteng anu bapa lunga biyung meteng. Awang bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapa lunga apa biyung meteng tuwa, tes-tes dadi banyu. Oh. Terus manahe di stop-stop, ngono ora manut karo kowe iki iso mandekke omongan. Oh iya. Bapak lu ngata apa? Bapak biung meteng tua. Meteng tua. Tes-tes dadi yo lengok. Banyu apa lengok? Banyu. Seneng anar nilai kaki uang ora. Bapak lu ngata apa? Biung meteng tua. Tes-tes dadi yo banyu. Mandek, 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 mandek. Sareh, sareh. Aku wong suci. Suci. Ora tau colong jupuk colong jupuk mimpisan mimpisan
Gong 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 gong, bapak lu ngotok apa bimata tuh? Gong, motok ya gong. Pernah ngapusi tak ajar lho gue. Aku gak tau colong jubok ngono. Aku gak tau colong jubok. Nek kowe ngenengi aku, nek kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsoan. Dadi tumbak rongsoan. Mergo aku wong suci. Mergo aku wong suci. Ayo bali. Ayo bali. Ayo bali. Ayo bali. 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 Wah, jan. Monggo winginane aku bar nyelang nyolong dog bebek. Modar. Mati ya we. Rumah sana aku kok boleh nanti tumbak nanti atau kau nanti hei kene tumbak pokoknya rapal terusane lho terusane ki Petruk numbak rono ngono kok malah tumbak Yardigowo rumah saku kok saya tua saya laren bales ke Petruk ya. Loro Durba Gati betul kowe ngucak cek pola kula wopi dulu ayo mungcuwe dudu copo-copo ning Durba Gati tangan tengen kubulan tangan kiwa lumah sakit kok ngelelenge Jalius iya lah cemblono pilih tak kubul apa pilih tak opnama nek dikubur tangan tengen nek diopnama tangan kiwa pilih jalah jatuh tangan tengen tau mecah ndas wong tangan kiwa tau nyeplingke mata wong bajigol kok ngeli kowe nek mingsek mati diantem wae ora krasa apa-apa nek pecah sirahe cepling matane serem ndi celem kowe berarti aku lan nangki kalah kulang celem nang kene ditentokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati manut sampeyan yo kena Petruk yo ikhlas. Ulang gondeli karo ulipmu, tak gondelono nggo butuh apa? Petruk niku wis tuwa. Wong tuwa niku ming kari antri. Lho, sing digoleki ming dalane pati sing padhang. Liwat linglut mesti padhang. Wong kok cangkeme koyo ngono. Ora ndupa tak ajal lho. Ayo, kowe apa aku sing temani? Diban tanganku jeblok siamu. Panggal tak ayoni. Wah, ampo kau. Ayo ampo Karto Marmo ngantem aku ora tak rasake apa meneh ing Durma Gati. Kecil. Nyo, mburi kowe nyo. Kopyol. Kopyol. Kopyor. Kopyol. Kopyor. Kopyol. Wah, gole garu wak jejeliru tungkak ra iki. Modal. Ora apa-apa, edan. Boleh aku membawa senjata? Silakan. Tunggu di sini. Oke. Pot. Iki ngopo? Ameng bendhoe kok polahe. Kaya apa kayaknya? Nek nganti iso mecahke sirahe Petruk pecahan. Oh, cikal dadi lolo. Loro. Lolo. Nyo. Mudal buri pecat silahmu gondodo cemplok metu jeluanmu nar ngetok ke jeluan ki rasane datak tok bacok lho lha piye lho weh dan diplotokke maksudku jeluanku usus ola kok celana dalam ki udu gladi silahmu nyoti bano lucu Petruk yo men mati
ora bakal aku mal. Wedan ampun. Petro, ngopo? Aku barat sen Petro, aku ijen ditonton piye plebutan cemeni oke. Perebutan, plebutan. Aku nek nganti latok bales ijen ilang bebalang, yakin jumpa bola bokit. Ijen tenan. Ayo, aku nek nganti tok bales glecak meguru karo kowe 20 taun. Jangan nganggo gamelan. Santai wae ndak do kecel. Waduh. Ye. Ayo sambat to. Waduh. Nek jam dia rambutnya ngene iki set terus tak buyanting nang lemah. Piye? Tak candak tak junke unggahke ngek. Dupak gondodo. Terus ditungkak cangkeme. Ora sembodo karo nang kono. Karo Petro jandak umbulke sedupak diadane diet tungkak cangkeme brus ngeledak. Alah dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petro kowe kok kalah. Nek cara aku ilang bebarang bajigol Petro kowe ngino. Eh, halo, eh. Oh, lek. Lek dengkulmu kuwi. Tak kira Petro kowe. Petro Petro ora omongane rak wis beda to. Wah, top man Petro top. Kulo antel cilake gak popo. Kulo jukuk bendho kulo plathok gak popo. Terus kulo njukuk glaji, kulo glaji gak popo. Kulo diantep. Petro iki ming pono kawan kowe kadang noto. Ditonton piye semene akeh. Nek cara aku kok izin. Ha, kulo kok biasa. Ora izin. Lah, izin dienggo melem ilang. Ya wis, ora maju meneh. Lah, mundur kok. Bani lemuk. Sampean ming duwar dawuh. Kulo wae maju, kulo wae maju. Kulawa gempol, kulawa dadake bumi angus, kulawa dadake banjir darah. Ngono po cangkem wong tuwa kaya. Sak penake dhewe nek omong. Mbok yo mikil, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan to dapurmu. Sapa sing ngurung maju? Watak, watak. Citraksi. Kikewan. Arep maju po? Selo po? Loh. Wis ora ana sing maju. Mumung-mumung suwe. Mumung-mumung suwe. Petruk kantong bolong. Wadalah. Apa? Wadalah. Oh. Apa Petruk kantong bolong ora minggat karo aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon titi-titi-titi. Titi-titi-titi jong akhirnya tujuh tuntan Raden Citraksi lekan yang ada. Meblong. Apa mungsuhe nang kene kok brabat banter banget. PPO. Petro kok PPO. Petro kok kowe aja geng-geng gleleng. Kowe iki dume iso ngungkung mundurke asatama karo karto kuat. Karto marmo. Karto marmo. Durma gati mundur mungsuh kowe. Neng. Iki jagung Gestina Raden Harya Cici. Cincing guling. Citraksi. Cici traksi. Kelakon remuk nyawamu kowe. Wani mu saku. Sing tak pedeni apamu. Kelakon pecah sirahmu dadi loro.
Ayo, koyo po aku tekan batu. Wah, kelakon mati jeneng aku. Vitamin apa? Kuku-kuku lo maju. Betul tak ajar. Iya aku ya bro. Aku citraksi kok beda karo adat sabene. Burus. Betul kontak. Oh. Terus barang iku ping pindhone kuku-kuku lo Petro kok ajar mleh. Kuku lo jengkleke Petro. Ser. Terus lo dugang raine. Terus? Lelah bar niku, Bagong niku ketok. Kulo sembari, Bagong, coy klepat, melayu. Kuku lo kira nenek jebol pupu. Pusoko. Jebol no Bagong kacang, disikap sekomburi, digotong man. Kulo tekan poka prajet nen, Bagong kacang broke kulo brok. Lo dikeplok nganggo awake bakul kacanku bruk ning rada rapati lara wong wis tuwa ning lemu. Ha iya. Membareng niku kula dideke. Pas dideke niku bakul kacang niku kalih bakon niku dipaske teng cangkem kula. Mandlup ngoten. Ndlup ki apa? Kuku kula meremok. Oh. Ora tega ndelok kula. Kulo rasake niku rasane kecut-kecut pripun mboten. Heeh. Bareng kulo melek, wow. Wah edan. Ora mentolo. Lele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh. Sosok metu sosok angin. Heeh ta. Nggih. Neng sampean ampun sedih man. Lah ngapa? Nika mau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk susuna mrata. Ayo nek pancen kowe wong didaya omong patis muni kan ngentekke sijine, ngoten iki. Tenane. Wis sampean kersa? Ya geliak. Wong isih apa? Tetese teng mriku. Kelambine kebaya biru. Wah. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, iki ora dintekke. Ngengei sengkuni, ngoten niku. Sesampean domani, Mas. Masa domani yakin? Mboten percaya mang mriko, mang takoke. Welah, ya mbangane haus. Thank you.
rasa wae. Ate sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep genahke. Genahke apa? Jarene Citraksi. Sing siji ngengeyaku. Sing siji sing ngendi? Kuwi. Kuwi. Jarene kuwi dinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kerso nyo tenane nyo tenane nyo tanpa nono. Cengelmu kita iki wangi gak jarang ngeneh neh kayak gini bareng ngono kok nyok tanpa nono beres raiku didupa haha dengkulmu melacak ngapusi lah kowe orang gua aku tuh orang gua aku tuh. Lali kok apa nonton tulisannya tuh? Dua-duanya bulat Citraksi, ya teman. Agak zaman kok malah uang tua kok arep rakus. Ayo mbok menawa, uang kira yo mbok menawa tuh mbok pecan. Nenek burung tengri konten. Tenane. Kire. Us. Lambi murah. Kire kok ditok-tok kira. Wah, Petro kandung bolong. Wae ora gelem bali ho klakon dursasana mungsuh. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan, kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu rampungi dina iki, kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa? Yo. Minggir yo, njaluk wektu sedhela obonge ati nek Prabu Baladewa ben wong mesti mungsuh Baladewa terus. Bagong melayu-melayu ngopo? Sampean tengok dengeri ki enten apa? Loh. Ditakoni urung masam kok dadi takoni we. Jama lu meneh wong takon nang dalan gentitin aku. Wah. Aku nek omongan karo kuwi janjane iki wegah. Ning gandenganane sing adem nang ngarepe Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mboyo sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane mripun. Kowe rene ngopo? Sampean wau melayu saking dam kedaton negari Mandaraka kersane mripun? Kula kinten nek sampean iku ajeng mbelani Petro. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to. Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isin ngarepe ngrawuh Prabu Mandaraka mulih aku trimo lunga. Walah, Baladewa, Baladewa. Ameng isin kok dadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan mengewang karo Petro. Lah kok tenemune sakniki malah ganteng mriki. Lah terus ki mlayu-mlayu ngopo? Petro dikeroyok Kurawa. Petro dikeroyok Kurawa piye? Petro wae ora tantang-tantangan karo Prabu Duryudana.
Yo. Bareng kula metu ketemu Petro. Petro wis dadi kanca. Lho. Petro mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki endi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngomongke nek Petro wis mati. Lah nyarake kapan ngono men masyarakat padha preso. Walah, Truk. Kowe kok ya kewanen mungsu Prabu Duryudana ta, Truk? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lek kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat lho. Kurawa mentolo nyigar sirahe Petro. Walah, asli kula ora gara. Tangane Petro ilang mbuh teng pundi? Sikile ketekok-tekok kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis anak. Kurawa ora terus saka manungsan. Petro nyapti nang bolote ora mikir obrak-abrik Kurawa gane ngati umat. Lah piye? Ora dumeh kowe putra. Nalendra kowe iki kagadane nata. Kateng Yai Prabu Durudana. Lah kok tinemune Baladewa salah kaya marang para Sata Kurawa. Kurawa ora ndira saka manungsan. Kurawa ora duwe rasa, pak rasa. Minangka dadi manungsa. Kowe mentala mateni Petruk. Mbok adol-adol kuandane. Kowe manungsa apa kowe iki? Kulo mboten terimaken. Nadyan ratu mesti kudu maju adu arep karo Baladewa. Kulo ora bakal wedi. Nyat kulo mbelani karo Petruk. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petruk, arep royok Petruk ning aja didadekke kuwondo, aja dipateni. Bagong adul kali kulo. Nek Petruk diajar disikar-sikar kuandane dening para Sata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petruk? Mungsuhe Baladewa. Kau Prabu. Kau Prabu, pripun? Sareh. Sareh sawetawis. Sareh, kula atur sareh. Sareh, sareh piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petruk, Baladewa iso sareh. Nanten kula sampun dinten campur lan Baladewa Kyai Prabu. Yen nek Kurawa mentolo karo Petruk, Baladewa mentolo karo Kurawa. Kula atur sareh. Kula atur nyawang wonten ing Iring Wetan menika. Sinten? Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan yo. Tenguk-tenguk nika sapa? Lho. Lho, kae-kae Petruk to, kae. Lho kang sing tengok-tengok ning kono kuwi. Dinten dikaken nek Petruk pati sapa? Setan kok Bagong cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene. Wah, dalala pripun iki? Hei, ponokan! Ponokan to mrene. Petro, non. Seure. Ya ya isih kaya. Takone iki. Gong. Eh. Rene le. Tengku lara e. Hah? Kok tengku lara. Aming mrene kok wetenge ra nganggo mlaku to. Ning ra ono hubungan karo sikil. Nganggo mlaku ki teng ceneng, Tru. Bagong rene arep dikai dit. Gong rene arep diparingi dhuwit karo Ndara Baladewa. Ah wis duwe. Oh. Saka ngendi? Weh diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Rene. Teng riki mawon. Rene ora nek tak parani ora gretel nenggoro cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru. Isih urip to? Ha ya isih kok. Sing mau mati lho jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati sirahe dadi papat ndasmu tak jak apa-apa sing ora iso kowe. Oh lah ngopo aku matur karo Baladewa Petruk pejah diremuk Kurawa kula sumanggaaken bahwa iblis lanan Petruk mati tau belani Kurawa ajare nganti dosa lak dupaki raine
ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Guru tak kapok-kapokke. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti lek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sapa padane urip. Ucara ngendi ora. Omongan kok kaya ngono ora. Itu. Nun. Adrem kowe dikongkon karo Prastiwa. Nggih. Kula gelem bali. Mboten. Sak gedhakan iki ya bakal bali. Lire. Rama Prabu Mandaraka bakal paring kebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandhu lan Babu Madrim wis kuwi wae. Gong nek ngono kok ketemu nalar. Lah wong Ndara kula sewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandhu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandhu kuwi ora ana Dewi Madrim ya wis edo. Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Ning nek Prabu Duryudana kuwi pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya kuwi sipate Duryudana iki ngono kuwi. Tambahan Sengkuni ya wis cocok ya, Tru. Ya mulai ya. Yo. Matur ndurung kulo Dewa apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembuk karo Ndara-ndara Pandhawa. Yo. Saiki kok yo. Ndak selak kewengan wis setengah loro. Yo yo. Yo.